Piye kabare? Hah? Kabare apik. Posomu piye? Alhamdulillah lancar. Posone nduk seminggu iki wis akeh enek mokale apa durung? Ya urung lho. Iya iki. Leh-leh, jelas akeh mokale. Lah kowe iki roh kondi. Alah wong ya dapuranmu ae lho. Lho, kok jaran malah nyandak dapur. Jelas poso sedina kae puwateng poso melok traweh. 2 dina, 3 dina, 4 dina sampai saiki akeh mokale wis. Kuwi lak jarimu. Ra ngandel aku lek wong poso sampai full ngono. Lah aku apa gagas sih? Bah kowe percaya, bah kowe ora ya karepmu. Alah, lambemu ki lho teles ke lho. Cara yo beradus lho. Yo teles to. Lho ngoco, lambemu teles. Heh, wong arek saiki kok poso. Lho kok jaran. Anja. Ini parahnya.